Alon-alon, gedene Ketok, ketok ora fotone isu-isu iki. Prengas ae kowe. Ngendi? Kuwi lho, Mak, sempurna ning ngisor kuwi lho, kanan, ngisor, tulisannya sempurna. Kan benaknya apa kowe gak ketok. Terus efek. Sempurna, Mak, sempurnakan kuwi lho. Wes, Terus bar kuwi. Digeser-geser sing enek logone lipstick. Gak ngerti. Geser ngendi? Digeser ngene lho, Mak, digeser. Geser nyamping. Kuwi lho, kan Ya iki ora wis isu-isu mesti ngejak emosi Mak, sok imajin. Powo gelayan. Nyapa kok mau kan sempurna dipenyet metune iki. Efek stiker musik, efek suara, ngono ora iso digeser-geser iki. Enek sing sempurnakan kuwi lho, sing sempurnakan dipencetne. Sempurnakan, terus geser-geser. Sing digoleki lipstick. Logonya lipstick, terus iki ya wis ketemu ya, terus di nganu ditarik ngene iki. Oh ngene iki asline ngene iki. Iya. Tapi elek lho, Mak. Ngono. Sampai elek, Mak. Kok nek pemene ganti kayak lipstick. Ra apa-apa. Terus wes kuwi tok. Wes. Masa suaraku cilik? Mak, suaraku cilik toh? Wes cilik ae. Ora ya. Kowe nang ijek nang anu. Nang ndi, Pak? Ijek nang ngendi? Vietnam. Wes mulai deh ini. Sesuk arep balik nang Singapura. Ya Allah, ya Allah. Gak aku ngingetnya. Ben iki bendo wedi. Bendo minggat. Tak aku si Ayu, Mak. Loh. Kok mripatmu luwih gedhi? Kok koyo gak ngerti. Kok koyo ngene aku, Mak? Padahal Mak kok beda. Tapi kok mripatmu luwih gedhi. Mungkin aku comel. Comel kok mripate mendulu. Mak kok koyo ngene to motor pabek metu. Lho sampean kasine padha lho. Coba tak. Ngene mana to? Aku tak golek liyane ya. Weh malah medeni. Iki kok atuk lho. Kok ngene, Mak? Piye to iki efek iki gak cocok ngono kowe? Cocok ngono kowe? Aku iso ganti suara, Mak. Saya tak ganti suara. Halo, Nek ganti suara piye carane? Rahasia. Rahasia. Mak rupanya Oh, ngajar kowe. Kok ngene malah laba-laba. Mak prai ta? Prai dino iki. Kilo ayu aku Marian. Aku ayu gak, Mak? Iki sik endi kuwi? Nganggo filter sik endi kuwi? Rahasia aku melok-melok to, Mak. Aku. Nah, sik suaramu lho. Nyapa suarane? Apik to. Gak iso batune Mak. Asline Mak saya gak iso, guys.
Kuwi lho, nek suarane diganti ki sempurna sithik mang lho, Sena. Terus Sik. Terus efek efek suara. Terus tupai. Tupai. Oh, ndi? Iya, Ndi Rano? tupai Ora ono kuwi lho. iki. Iki mau bersorak tepuk tangan. Ora ono iki. Efek suara ki sing dhuwur kan nek loro to, Mak. Ora bajing iso kok suaramu iki. Tupai. Sik. Ora ono iki. Nek iki opo to kok digremeti karo tengkorak gantine? Kowe iki nang dalan ono suara motor iki. Iya, Mak. Aku arep nyepoti tangan iki lho. Nyemproti. Kok ora ono Nyepoti tupai? tangan. Iki lho, delok tanganku digawe koyo ngene. Oh, arep tok cepoti. Iya, lagi sedina padahal. Cepot dhewe ra iso apa? Gak iso lho, Mak. Wes ana iki tupai iki. Sik. Enek suarane. Suarane beda. Jajan lagi tak pengen rungoknya nggawa HP sitoke Mak, kok nek suaramu berubah. Apa? Lah kuwi nang kono ora berubah apa? Berubah kayak suaraku. Apa? Kayak nang tak delok ya. Wih, ra iso nganggo. Nek gede, nek suara gede, gak ono ya suara gede. Enek suara gede iki suara bapak-bapak. Sing ndi aku gak ngerti. Vibrato iku ya? Dudu, Mak. Iya ketoke, Mak. Nyoba ya. Iya, vibrato. Jajal. Piye? Nang kono piye suarane? Udah, wis suarane sing putus-putus. Udah kuwi, Mak. Ala iki. Udah. Elek. Iki suara iki suara elektronik iki. Duduk, wis suarane kok robot-robot. Duduk. Iki suara iki suara toa tuh. Suara toa, iki sik suara biasa. Iki biasa iki. Iya, biasa. Iki robot. Suarane kayak gini loh, Mak. Sik. Coba Mas jajal ben aku iso ngrungokke. Iki suaramu kayak iki. Iki apa robot? Aduh, suaramu kayak iki. Halo. Iki sik apa robot? Tupai lho. Oh, tupai. Iki saiki. Terus nek robot kok ngopo pencetan robot? Tak krungu. Iki robot. Oh, robot ngono kuwi. Lah suaraku beda gak? Beda. Terus nek gemak kayak ngopo gemak? Gemak. Halo, Mas Soimah. Oh, kayak nang jumbleng ya, Iki apa ki? Iki apa? Kuwi apa kuwi? Otomatis. Nek sik merdu kayak ngopo coba? Merdu. Iki lho. Oh, berarti kuwi nek do nyanyi-nyanyi ngono dikai merdu kuwi ya mek dadi apik ya. Iya, Mak. Oh, do kurang ajar ya. Oh, jebulane. Di efek suarane. Oh, kayak nang jeron ulah.
Nah, iki Coba sing megafon kuwi. halo. Piye Pak Apik lah. Biasa. Vibrato. Mak Soima. Oh, ngono kuwi. Apa ini? Ini apa suara ini? Apa? Ejel mak sampean gue kuwi. Iki ya vibrato. Ngene iki. Iya, wis suara apa? Iya wis ngerti wae. Mak sampean wis mampu lho. Mak, Urung. Aku lagi tangi turu. kerja apa mak? Kok makan? Lanya apa mak? Kowe gak nganggo swara kowe kudu alon-alon lah omong ya. Iya. Nek vintage sih ngopo ki vintage. Coba vintage, coba gue vintage saya ngopo ki. Apa mak? Iki wis vintage. Apa mak? Vintage. Halo. Apa iki? Jajan sampean nggo kuwi? Nganggo apa? Fintech kuwi. Biasa. Ya wes jajan. Gue vibrato. Gawe vibrato. Suaraku itu lebih mak jajan nyanyi gawe iki mak. Nganggo langgam nganggo iki ya. Saya apa ya? Senangku kau selalu apa ya? Abi suara dia kayak wong sakaratul maut. Jadi lah, aku ya mak sing nyanyi lah. Coba Nyanyi apa? terserah. Kulit kelir kuning cangkang jauh. Untuk nampak tipung tadiku. Berem. Kowe kayak sing nedo. Gawe video. Sek dong gawe video. Kopi mak sing lagi bilang gue sing saya tidak tahu. Sendiri. Saya tidak tahu. Wih, wah, ya aku ngene. Saya tidak tahu nama mak sing lagi nganu itu. Saya tidak tahu. Ngerti gak sih gue Susi? Oh. Susi. Indrawati to. Masa dhewe ning ngene pengadilan lho awak iki jenenge lungguh ning pengadilan maksudnya piye. Akhirnya lawan. Mama iki prai ta, Mak? Hah? Prai. Wis dino. Lah nyapa kok prai? Iso prai barang ta, Pak? Oh, November full. Wingi apa? Prene dino tok. Gak iso liburan ning dino, Mak. Ora iso. Ning anu, Mak. Ning ngene. Ayo ning Vietnam, Mak. Aku akhir tahun ning LM anak-anakku. Oh, alah. Aku akhir tahun ning anu, Mak. Ning Vienna ini. Tapi ngenteni gawean rampung sik. LA ki Amerika, Mak. Nyapa Mak ning kono ora iso Inggris no kok. Ya bayar wong, sok kaya wong tipis.
Lihat tak? Bayar uang. Untuk orang tipes. Neng, Amerika kia có musim salju. Orang itu. Nah, mungkin nang New York, nang LA katanya bulan-bulan kuwi katanya enggak adem banget. Ya adem tapi ora enggak sengit sih. Ngapa kok gak neng anu mak? Neng gak neng gue neng Korea mak. Nah, Amerika sih lah. Ngapa? Kok lagi neng manut anakku. Hah? Manut anakku. Oh anaknya pengen neng LA. Iya, aku kan gak seneng nang Binti. Lah kan anakmu kan Aku seneng bareng sama sama. Anakmu kan aku bareng ayo neng gue neng anu. Neng gue neng Korea. So paling liburan sing berikutnya paling. Nah, belum nang Korea. Mak, neng gue neng LA nih. Apa senengnya? Sisa gak mak? Bisa no. Sebulan. Ini aku enggak ya sebulan lah kurang lebih. Berarti pada karo neng Korea no. Iya pada cuman nang Amerika kuwi visane lebih lu angel. Oh alah, berarti Lu pada cepat. loh mana nih visa wi kok gak nyapo mak? Wi kira dia kudu nyapo. Ya wawancara kowe nang kono ngopo? Kowe liburan apa ana tugas kok ora arep ngopo? Lah nek ora ngomong gabut tok piye? Gabut Kok ah. Ora ono apa buang-buang duit, aku liburan buang-buang duit ngono lah. Iya. Cuk, gua ya liburan buang-buang duit mulai ke Amerika langsung miskin. Penting sombong sih, ngono. Penting sombong sih. Sombong duit aku nang negaramu buang-buang duit. Iya, nek negara duitnya kan entek. Iya, Mak. Rakyat kamu mah nangis. Penting Iya. sombong sih. Tapi kan setidaknya kan kita kan menyombongkan diri ya, Mak ya. Iya. Masalah tombok, masalah nangis kan nang omah pikir-pikir gak ono sing ngerti ya toh. Iya. Nek pas nangis sedih kan gak usah di medsos toh. Sing pas lencer-lencer lah main medsos. Nek nangis gak usah nang kamar ae ndelik, ya toh. Iya. Nek radio berarti kayak saya diketok nih ya, Mak ya. Gak usah. Ngopo emangnya wong arep ngene kowe. Gak usah. Iya. Gak usah guys, itu loh guys. Gak usah melihatkan kita tuh gak punya uang ya, Mak ya. Iya, ora usah sok-sok jual kesedihan di depan umum. Nah, benar. Kita harus bahagia terus ya, guys ya. Iya. Padahal sebenarnya kita itu susah, tapi kita harus bahagia ya, Mak ya. Bahagia. Pokoknya harus Iya, berusaha selalu bahagia di sosmed. iya. Kalau udah nangis, Jangan menjual kesedihan iya. untuk dikasihani. Nah, benar. Jangan menjual kesedihan, guys. Karena nanti kita itu derajatnya turun ya, Mak ya. Kita tuh harus selalu menjaga harkat dan martabat. Benar, Mak. Karena martabat itu perlu diperjuangkan ya, Mak ya. Iya, apalagi martabatnya pakai telur. Iya, martabak. Mak, enak sing komen jarine. Suaramu koyo wong arep benising wis jarine. Aku suaranya kayak wong buyuten. Jarine wong ngene. Jarine kalau lek memperlihatkan kesedihan. Ngene suaramu aku wis sedih. Pas afake sedih ngomongnya Jawa ya udah bingung iki ngomong apa to. Bây giờ mending mana wong Indonesia sih enak ngerti-ngerti nih. Dan langsung Vietnam kia arti translate yo bingung.
suara lagi jampi-jampi. Oh, dukun. Mak, ngerti lah, Mak. Bên Vietnam thì Mak ini kayak gini. Lalu, apa sebenarnya aku pengen cerita apa ya? Saya mana bakal tahu itu. Alah, nang kono ya kayak nang desa ngono apa dulu ya, Dek. Padha wae, aku ndek nyata pamer ke sini lah kok pasar metu teko mau wis ilang. Kayak gitu pamer aku. Karena aku pakai wifi kok guys. Pakai tanggungan habis. Pakai tanggung Vietnam. Lah, aku pakai wifi di rumahnya itu. Terus aku kan mau pamer ke Mas Ima. Ini lemah rumahnya. Di Vietnam tuh kayak gini loh. Kau masih ngaku hilang loh guys. Gitu. Kasih tahu pamer aku. Nang kono kok nang bisa padha ae. Ki montore do bodong. Ki motor colongan to ya. Kok do bodong kuwi. Orang lagi ngerti motor Mak. Orang ngerti helme. Ngapa helme? Tok. Saya tak golek ne saya. Saya men ngomong saya Mak, saya tak golek ne helme. Mandek. Kok mate nggone video. Dia mau golek kok iki lho helm kok ngene iki. Kere. Loh. Kuwi helm. Iya. Kayak topi ngono kuwi. Iya, helm iki ora SNI iya, Mak. Mau gua suratan ora hilang kok. Lu kira yang monggo. Aku kira ngomong ning ngene. Dad, apa jenenge? Helm Vietnam iki kok koyo ngono nyapa ya? Terus beri cewek nang gawe helm kowe Indonesia ki sumuk sebenarnya. Loh, tapi kan kuwi ditempel ning ngene tok ya. Enak-enak iki. Helm jure iki bolong kayak tinggal rambut tapi kuwi ana tali ning ngene iki ora? Nek, gek wi. Helm iki gambarnya Pikachu ngene lho. Helm iki SNI apa ora helm. Bayangno ya, Mak. Omone yo ora kan ya, tipe ya, omone tipe. Enggak sudah lebih ora kocone ngene. Kuwi fit, kuwi ndelok kuwi jare kupengku pilek krungu suarane ngene iki jare. Kupengnya pilek ya. Kupeng pilek diangkrek. Nek kuwi helme mau kan ora fungsi to. Anu nemu nggo gaya tok to kuwi. Tapi ki helm iki kuwi ngono wi kabeh, Mak. Lah ya kok iso ya? Lah terus kan aku ngomong to, helm Indonesia luwih apik timbang helm ning kene ngono to. Terus helm ben beda-beda tuku ning Indonesia digawe ning Vietnam lho. Tak kon tuku ning Indonesia. Helm beda lho, Mak. Lah emang kaya topi ditemplekke ngono kuwi. Iya. Kayak motornya kan ngarepe ana plate. Lah ya ku motor colongan apa piye? Ora kene kira ndelok motore. Gitu. Nang kono ora ana polisi. Ya enak toh kalau motornya ora enek nganune. Helme mau ngono kabeh. Kuwi to nek warnane guys, kadang kan enek sing nganu lho. Warnane sing wis kerak-kerak ngono kan. Oleng ta, Mak? Mak? Mak?
ketok menang guys wonge. Guys. Sinyalnya masuk imah hilang. Mak? Kok hilang tuh wonge? Ngelag yuk guys. Pura-pura nggak